Janjane luar biasa. Sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu Mas Sigit. Alhamdulillah pinanggih wonten Siti Mulya Pucak Wangi mriki. Wah, alhamdulillah. Nggih nambah nembe pisan niki kula syukuri. Nggih. Teng dukuh kacang mriki Koro kok karo. Kok lha ya karo ki kacang. Wah, ora ngerti sejarah. Kene iki kelurahan iki lemah kepenak. Siti Mulya. Lah ya Siti iki lemah mulya iki kepenak. Oh iya ya. Kecamatan Pucak Harum. Wangi. Wah ya wangi lah harum. Oh iya ya. Kabupaten cilik. Pati. Lah ya Pati iki cilik. Pati Glepung nek kuwi. Lah iya iki lho lagi iki lho. Iya. Aku ngerti nonton wayang kok ana balkone barang. Mergo kondisi tanah ya ngene ning legokan ngene iki tadi. Nggih, wah niki jenenge warata ora ana sing ketutupan mergo sing mburi tempatnya lebih atas daripada yang di depan. Wah, kados ten stadion bal-balan. Nggih. Matur nuwun lho Mbah Ngarepan. Ngaripan. Sapa? Mbah Ngaripan kok ngarepan. Oh, Mbah Ngarepan ki mergo ngarep dhewe tumraping keluarga. Oh. Dadi apa-apane ki sing gawe abang ijune keluarga ki ya Mbah Ngaripan kuwi. Nah iya. Dadi iki ana kaya ngene iki ya mergo Mbah Ngaripan sing duwe gagasan. Piyantune panjenengane Mbah Ngaripan wiwit rumiyin seneng nguri-uri seni tradisi. Nggih, Nanggap. Tenan lho, putra loro sing siji dadi kades, sing siji dadi DPRD. Wah, nggih. Desane apik dalane. Dalane sing apa? Wis munggah mudhun krowak. Aku pancen sengaja tak sambatke iki wong panjenengane lak ngasta ning DPRD. Tur yo ki ana panjenengane yang sing adine nggih ngasta kades. Aku percaya dengan saya ngucap ini tidak akan 1 tahun yang akan datang. Iki kok sebentar lagi dibangun dalan. Aspirasine Mas Karmijan lewat desa kene sembangun dalan desa. Nggih, wong aku ngerti kok wong mergone kene iki tenan lho Mas. Iki piyai-piyai sing migatekake bab budaya ya iki. Wiwit mau jenjem ora ribut, ora geger, ora omong dhewe kabeh mirsani kabeh. Mula iki yo yen cara-carane tembung semarangane cucuk gelar tontonan wayang kulit kaya bengi iki mergo dinikmati. Mula kula ndongake sing dalu menika sebagai penonton, sebagai penikmat kula dongake taun ngarep sebagai penanggap wayang. Amin. Nek didongake sebagai penanggap berarti kan rezekine turah-turah ya Rek. Nggih. Nah ning mbuh urung karuan dalange kowe. Ora apa-apa. Ora sing mayang ora aku ora masalah, sing penting nanggap wayang. Lah yen sing mayang ora kowe ora masalah, yen dagelane dudu aku kuwi sing masalah kok. Wah aku sing ndongake ora katut. Iya. Ya kowe tetep katut. Heeh, tetep katut nek isih urip nek. Tembungmu ora enak kuwi. Wis mesti katut yen isih urip ki lho. Mbok wong ki aja sok nganu ngene iki sing diarani kowe tambak tembung sak klimah ning disiki kersa Gusti sing ngakarya jagat. Yen ngono pengen umurmu dawa, tak dongake. Muga-muga Mas Garem panjang umur. Sehat selalu, dawa umure nganti entek wong urip dhewean. Moh. Kok moh piye? Aku urip dhewe kowe kepengin ngombe kopi ning ndi warunge sing dodol semati. Ya ora ono. Aja ngrembug. Iki sadurunge masuk ke keperluan iki wong jare kene iki desa religi. Nggih. Saya hanya ingin mengupas dan mengingatkan ya kowe barang kuwi Mas. Aja sok ngrembug mati yen ora ngerti tegese mati. Mati kok ora ngerti tegese kabeh wong ya ngerti no. Mati ki apa? Pisah antara nyawa kalawan raga. Kuwi jawabane cah TK. Mati iki pisahin raga karo nyawa. Wis purna darmane urip ana ngarcapada, nyawa uncat saka raga, bakal kakean ngomong ora tepat sasaran.
Mati iki gampangane mati iki hurufe pira? Ana 4. M A T I. Iki ana tegese. Artine M manusia semua mengalaminya karena itu takdir. oh iya. Wong yen sing urip kudu percaya takdir. A akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui. Bisa sewaktu-waktu, bisa masih jangka panjang. T lagi kudu sing mbok cateti. Apa T? Tidak harus sakit dulu dan tidak harus yang tua dulu. Nadyan kowe isih enom. Iki realita, iki real, iki kenyataan. Karena ini semua rahasia ilahi. Mula kowe isih urip, isih enom, mumpung isih urip, ayo dikendeli anggone ibadah. Nggih, Pak Haji Gareng. Nggih, ini ngambak kaya umplung ngeten kaji niki. Saestu niki. Sik to. Ya pawaan ora kaya umplung-umplung iki ada paidone. Iki ora ada cet, Ada cet iki muk. Wah, Kedesa banget muk. Aku ki mau mengingatkan, ayo selagi kita masih hidup, mari kita beribadah sesuai dengan agama kita yang kita anut. Iya. Oh no, iki ngendi iki? Kene iki, aku ingin bangsa menerjemahkan Siti Mulya. Siti Mulya. Si. Sinten to ingkang kagungan kersa dalu menika? Inggih menika Pak Ngaripan. Titi mangsa menika syukuran awit putranipun kekalih sampun sukses. Mula gelar wayang kulit dalange Ki Sigit Ari sapa? Yanto. Ayo. Ari-ari iki sapa ngomong ari-ari? Arianto. Ya ki yasa gawe tontonan ora tanggung-tanggung wayang kulit ya nganggo gareng saka Semarang. Iki ora tanggung-tanggung. Iso kowe nerjemahke. Lho, Lah nek Mbah Ngaripan, ayo sing nanggap. Apa arti singkatan dari Mbah Ngaripan? Ngaripan. Ngaki ngajari sing becik marang putra-putrane. Rina wengi ndongake anake supaya uripe bisa mulya. Panutaning para putra. Iso ae. Malah golek pangan ora iso. Jenenge sapa? Kene terjemahke. Sing dadi anggota DPR panjenenganipun Mas Haji Karmijan. Iya. Sapa jenenge? Mas Karmijan. Nuwun sewu le Pak Karmijan. Karakternya bagus, mula iso 2 periode. 4. Wah iki karakternya bagus. Mikir marang kawula alit. Janjine selalu ditepati. Iso ae. Elok. Mau yo janji karo aku yen arep nambahi, kira-kira ditepati apa ora iki? Kepethuk wae urung kok janji. Ingkang ngasta Kades Pak Agus. Iso apa ora? Jenenge asmane sapa? Pak Agus Sulistyo. Yen lumrahe Agus ki mesti kelahiran Agustus. Nggih Pak Agus nggih. Agustus. Oh iya. Sulistyo ki wis ngarani ganteng. Dadi Pak Agus Sulistyo ki piyayi sing lahir Agustus ganteng pasuryane. Oh iya. Iki kudu ngono mergo aku golek Tio ki apa ya ora ngerti. Oh ngono ya. Ora ngono kok wong. Iki akeh sing padha ndukung dadi kades. Nggih, Gus. Gusti ngijabahi mula nganti 2 periode tambah 2 tahun. Oh iya. Sugih sanak seguih sedulur mula dadi kades. Lisane iso ditepati. Oh. Lisan ki pangucap. Iya. Tio. Nah iki lho Tio iki lho. Tio kuwi saka tembung setya tuhu marang kawula ing kene. Percaya ora rugi Mbak Karipan ngrawuhke Mas Gareng Semarang. Aku lho jenenge sapa tak terjemahke jenenge bojoku dhewe sing ora iso aku.
Sebabe agar tak terjemahke bojoku mekrok. Nesu, ora usah terjemahke, ora tak kei lho kowe. Maning wong jenenge apa-apano yang bojo ya tetep tak tresnani. Bakune ndongake supados keluarga ageng Mbah Ngaripan tansah sehat selalu nggih Mas Gareng nggih. Nggih, ingkang bakon sehat tinebuna ing sial dangkal. Tansah pikantuk rezeki ingkang berkah barokah. Amin, amin. Oh niki dongane wong-wong terani ayah kaya kula niki mesti mandi. Kok terani ayah apa ning omah kowe terani ayah karo bojomu? Ora, aku ning kene iki terani ayah liyane bagus-bagus aku diorek-orek ngene iki. Ora iso pamer bagus to iki. Kowe iki apa bagus? Kita malah bagus kene tinimbang asline. Lho kowe ora ngerti kok kowe iki. Kowe iki engko aku mulih saka kene tekan omah delok bojoku. Halah bojoku sing bagus deh. Mergo ya tak kei dhuwit kuwi. Mulih ra nggo dhuwit ya pacul sirahe. Teng mriki swan mriki kalih sinten Mas Gareng? Niki kali anak kula wedok. Oh. Mbak Eka. Nggih, nek suwe ra tau kepethuk niki. Nggih, nggih. Awake tambah mempur. Wah, sakniki kaya limbuk sakniki. Nggih, umbuh. Aku sajake banyune kok cocok. Kowe iki lho, kene iki nggone anu ya, petani brambang ya. Brambang. Brambang wonten tebu, wonten kumplit mriki. Golek Ngatasé kene iki nggone petani brambang. Iki mau sedina rung kepethuk brambang blas aku. Lagi ditandur kok. Oh. Urung panen kok. Ora kok ora ana sing ngekeki. Bang Aripan urung panen lagi ditandur. Oh, aku tujune aku ning kene duwe anak. Sapa? Iki Semaran iki. Semaran iki lah anakku. Mau Masa? ngerti bapake rawuh kayak brambang. Dadi sesuk ya mau mangan brambang goreng tok kuwi. Iya. Mbak Eka aturi mriki Mas. Kene nduk sayang. Nah. Delok pawakane lak wis kaya salon. Kok salon lho. Wedine ra umum. Iya ora apa-apa lah. Ya sing penting urip. Sing penting urip sehat. Timbang ora ana daginge. Hah? Gur klothekan tok. Iki ambak kau ngene iki lagi usum digoleki wong lho. Tengkleng. Iki dene wis mengkirut-mengkirut, mbok anu kaose dicopot dhisik. Saya bersyukur, saya menghadapi kulit mengkirut tambah umur saya tua, saya bersyukur. Karena saya sudah merasakan berumur atau tua. Dadi aku wis melalui step by step. Aku wis iso tua, wis tau tua. Kowe urung karuan. Lah kan jenenge wong maju-majune mengana maju-majune tua lek. Iya ya nganti tua, urung tua. Ya aja ndongakne kaya kowe lah. Lah aja ngrembug kulit begitu. Yang tak uluk salam dhisik. Oh iya. Iya. Monggo Mbak Eka. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kandhane rek piye kuwi? Yen salam ki sing komplit, yen kowe iki salam gen dijawab, aja salam dhewe jawab dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, lah nek wong salam ku oleh ganjaran. Oh, salam gak ya. Lah, yen jawab salam. Entuk Ya oleh ganjaran. ganjaran, nyong kan kepengen oleh ganjaran double. Dadi salam dhewe jawab dhewe dadi ganjarane dobel. Double. Angel iki, keren. Anu bocah ki angger sentet yo ngene iki. Wong kuwi ora terus ora entuk dirangkep salam dhewe jawab dhewe. Kok golek ganjaran dobel. Digandengna ora oleh. Gandengke iki truk apa piye? Maksudnya kuwi salame. Ora entuk dhewe-dhewe. Oh, dewek-dewek. Heeh. Mergo salam iki sunah jawab salam hukume wajib. Wajib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mau nyong wis oleh ganjaran. Heeh. Berarti yang sing jawab maning. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wes. Lah jarene kon misa. Kepriwe sih jane karo Perika? Misah ki omongmu ki salam tok aja mbok jawab dhewe. Wis kuwi sing ngatasi kuwi. Kok angel temen sih ki lah. Iki sing salahi Pak Ngaripan kok bocah urung ngombe obat kon munggah panggung ngene iki lho. Wong iki jawab salam dijawab aja salam terus dijawab dhewe aja sing jawab. Lah ya mau nyong wis salam, wis ana sing jawab.
Ya nyong genti jawab. Ngene iki lho angger nyang-nyong ngene iki lho. Dadi malah ora gathok. Wong dikandani wong tuwa ngeyel wong ngono. Wong sing apik to. Wong wedok ki sing alus aja kasar-kasar, Jajal. Sing halus, sing halus. Halus. Sing halus. Sing halus. Sing halus. Kalusen rek iki. Dora krungu. Lah kok salah terus sing bener sing kepriwen sih? Kene ya salah, kono ya salah. Ora kowe iki ngomong apa ngentut iki mau? Lah jare kon sing alus, Kuwi dadi ora- wong wedon sing alus. Wong nyong tayenge kaya kiye. Hah? Tayenge kaya kiye. Cara kebumen ki. Ora kowe iki wesi apa piye kok tayang iki? Nyong ya menungsa. Lah kok tayek? Tayang iki tegese iso. Ah, bisa. Bisanya saya bisanya seperti ini, Bang. Oh, aku rabang aku. Lah, Pak. Aku mau terima anu Bu. tonggo sebelah. Ngileku tonggo kowe iki candi. Nyong wong Kebumen. Oh, Kebumen. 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 Daerah Kulon. Kulon kok kulon. Lah nek ngono Kulon anu timur, barat, Barat. Kulon kok Kelalen. timur. Barat. Oh, Kebumen. Mula logate kaya ngene mergo saka daerah Kebumen. Kebumen. Cedak Banyumas ya. Mbak Ya Ayu. bener sekali. Iya. Lah, cerdas dalange cerdas. Gareng sih ora tau dulan-dulan Lah. mari ngendi-ngendi sih. Bener. Dekem nang omah wae sih. Dekem mangkane dadine lengup, Lengop ki apa? goblok, Wow, petuk. petuk, bener petuk. Bebeh. Bebah ki apa? Mbuh. Wong jenenge ciri khase wong dhewe-dhewe nek aku ora medeng ki diajari. Oh, ya ngene. Oh, aku ki terus terang lho. Seje nggon iki seje lagak lagu. Semarang karo Pati we beda. Beda. Lah aku ki bareng cethone aku nggih pangestunipun kula niku duwe besan niku wong Pati. Nggih, bisane Mas Gareng niku Besane tambak Pati. tambak Romo. Sinom Widodo mriku. Wantu kula cah Pati. Angger omong karo aku malah bingung e. Lah bingunge. Gagego. Kageko. Gea. Iki bocah iki apa to ki aku? Ya cara Pati kaya ngono, karepem dhewe. Oh, iki cara Pati. Cara Pati. Nah, ya muga-muga saya suwe saya rumaket saya beradaptasi iso nampa. Ya kan berkolaborasi jenenge nang Indonesia kowe kan desa mawa cara negara mawa tata. Betul. Lah dewek-dewek justru kowe sing bisa mempersatukan persatuan NKRI ya kaya kowe berbagai macam suku, bahasa, bangsa kan kaya kowe mbok. Sing kuwe iki sapa? Kaya iku lho maksudnya kaya Nah, iku. seperti itu. Angel ora. Lho itu ngono kok kuwe. Aja gages, Gareng kan ndongake Mbah Ngaripan lan Mas Jan lan Pak Agus ki. Kok ngono? Ayo Ditimbali Mbah dongakno Ngaripan. cara Kebumen kok do ora mudeng. Ya ndongake cara Kebumen iki. Mbah Ngaripan, Mbah Ngaripan. Nggih, dumateng Mbah Ngaripan kalian Bapak Haji Kartijan. Bapak Haji Kartijan. Pak Agus Sulistyo. Pak Agus Sulistyo, muga-muga panjang umur. Amin. Tansah dipun lindungi dening Gusti. Rezekine tambah kathah. Semua usaha-usahanya lancar. Amin. Amin. Kayak kowe nek ndongakna mbok Le Gareng. Kowe apa mandi kowe mbok ndongake awakmu dhewe. Lah nang apa sih? Dongamu apa mandi wong kowe nganti saiki utangmu ya urung lunas lho. Lho jenenge utang kuwi iki nggo penyemangat. Tapi lebih baik mendoakan orang. Betul. Barangkali nanti doa itu akan kembali ke kamu lagi. Wah jan deneng dengaran meletik rika. Meletik apane? Polone. Oh, meletik. Neng nyong gregeten karo Le Gareng mau jaman mlebu mengene. Sebabe. Gremengan terus meneh. Kok gremeng sebabe apa, Mbak? Dalane kowe mau lho. Kan ngene. Anu Kak, ki dalane deneng pada karo nggonamu ya. Ngapa sih wis dalane ciu cuketen jembrung ki wetengene. Sik. Hah? Pas mlaku bareng karo Gareng. Kiye mau pas Gareng muni piye, Kak? Kak deneng ki dalane meh pada karo nggonamu. Iki kok meh padha karo dalanmu. Iya, harus nggo mlebu nggonane nyong. Mlebu nggonmu piye dalane? Dalane ki wis sempit. Heeh.
grunjal-grunjal. Sukete jembrung ki wetengene. Ora wingi bar dibabati yo. Wingi sukete bar dibabati. Kowe terus kukur-kukur ngapa kowe kukur-kukur? Aku anggar krungu jembrung ngono gatel kabeh aku. Monggo njenengane. Ki lele gareng. Apa? Piyayi mriki iki akeh-akeh pada nandur brambang. Heeh. Kuwi ki nggo masak ning ngaring pawon ki nggo mbumboni masakan-masakan enak. Ning nek rek arep nang kene iki nandur kenthang bae ora apa-apa. Lho kok iso? Lah diken ku sewayah-wayah kathokmu suwe kenthange metu iso nggo tuku kathok. Iki lho ngomong sing genah iki. Kowe ngomong sing genah. Piye? Omong ki nganggo titik koma piye? Aku kok nandur kenthang. Kenthang. Yen terus Dadi engko sewayah-wayah kathokmu suwe kenthange metu kan iso nggo tuku kathok. terus hubungane apa? Kenthangku metu ngenteni kathoke suwek iki. Lah kan sewayah-wayah nek kathoke suwek. Ngene lho. Omong ki nganggo titik koma. Ngene. Kowe nandura kenthang. Sewaktu-waktu Kathokmu suwek. Koma. Kenthangmu metu. Kose. Ngenteni kathoke suwek kenthange lagi ditokke. Mate metu ki panen kenthang. Ah, panen kenthang. Lah ngono kok ditokke. Lah kan metu kenthange, lah nek ora metu kenthange Aku kepriwe? ki suwek ora suwek kenthange metu terus. Wong mergo nggonku ki subur. Ngono lho. Jembrung. Iya. Mbak, ben nembang. Nggih. Kowe kudu ngetokke ciri khasmu. Kulunan ya. Ya. Oh, cara kulunan Banyumasan Nggih. kuwi dhisik. Nah, iki mau ya ning layang ana sesideman kali saking Mas Dono Jakenan. Nggih. Nggih. Banyumas lagune apa ki? Blendrong. Oh, blendrong. Blendrong Banyumasan. Oh, blendrong Banyumasan. Dibawani sikik. Nganggo bawa. Iya. Muga-muga kanca-kanca pembalung bisa ya. Teyeng lah wong wis tau. Oh iya ta. Ngarang-ngarang nganggo. Niki ana Mas Dadak. Ora sing nabuhi tayang apa ora iki? Teyeng lah wong nyong percaya karo kanca-kanca cakran Ningrat itu luar biasa. Nom-nom kabeh, bening-bening kabeh. Matamu ki ngopo iki tuwek iki lho. Lho iki sesepuh. Lah omong aja kabeh, ya ana sing tuwa barang. Tanpa ana sing tuwa ora jalan. Blendrong Banyumasan nggih. Nggih. Nak 6 apa nyangka Mbak Eka? Manut. Oh. Apa? Nyangak. Ning nong ya. Wah ayo. Piye ninyong ikin cilik. Tegeske reng, artine reng. Ora mudeng. Biyen aku isih cilik. Biyen aku isih cilik. Diopeni piung rama. Diopeni bapak karo ibu. Ya terus logate aja kaya kowe lah. Ben cetha kok. Keton susah banget. Lah memang dantes kok. Diopeni piung rama. Dibaleni. Dipun gendong. Digendong. Kewer. Keser. Kewer. Keser. Kewer ki apa? Digendong sikile kewer. Sikile kewer ngono lho, Le. Kepleh. Iya. Ono. Rina wengi dipun kudang, Siang malam dikudang. digendong lan disayang. Oh. Heeh. Digendong lan disayang. Rina wengi tulung-tulung. Siang malam selalu minta pertolongan. Terus ngapa? Bengi-bengi minta pertolongan ngapa? Embuh. Tolong nangis bae tegese. Jika apa? Sampur. Oh, joget toh. Joget karo nembang. Oke. Boten mangke.
kanca-kanca Tak diteni senengane ngono. Mbak Ida tumut joget. Oh, Lempar sapu. Ayo, Mbak. Ada. Ya tak sini sampur kene. Ida iki ra nggo sampur kurang seneng. Oh. Mbak Kida ya saka Wanasaba ya, saka Kulin. Iki kan Mbak Nenyong. Oh, Mbak Kayune. Oh iya ya. Ida senengane sampurku gombyoke soalé antep. Terus sing nembang sapa ki? Monggo. Oh, Bu Irma. Oh iya. Parikane beblendrongan. Oke, coba kaya tak roe blendrong Banyumasan iki Mas. Karo manis cara kene iki ya.